tadbir fama koma bi ghairuk la tukim bihi nafsa. Kowe ora usah ngatur donya, ana sing duwe rupane penge barno ae. Maksudnya barno iku ya pantese ketua yayasan menara ya mikir menara. Pantese kula diundang wong sepuh ya teko. Ora usah mikir nemen-nemen. Sampeyan pantese nganggur ning omah ya nekani pengajian. Pokoke urip utik. Wis sing enteng-enteng wis. Timbang ning omah kukar-kukur wis nekani pengajian. Wis suwe. Mulane ora usah target paham Pak Najib, demen kecewa. Aku yakin teko mbek rokokan wis. Teko cerita, wah sing ngaji wae, jajane ya wae. Bojomu ya mbok takok, "Pak, mbok tukok napa, Pak?" Aku. Wah lali, goblok. Kowe ra paham teko nggo jajan, ambek paham ra nggo jajan, bojomu seneng ndi? Gak penting ke paham ta ora, sing penting teko nggo oleh-oleh. Apa meneh nak mampir ATM gawani dhuwit 2 juta. Nggih, nerasaken ngaos Bukhari wingi nggih tentang Mukjizatul Quran. Niki teng Fathul Bari kula juz 11 halaman awal. Nggih sedurungokno mawon. Ora paham sithik iso durungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Ma minal anbiya'i nabiyyun illa qad u'tiya minal ayat ma mithluhu amana alaihi al-bashar. Wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu wa ilayya fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Terus wingi sing dereng kula terangaken kalimat atau kata-kata fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Kula waca nggih teng Fathul Bari. Rattaba hadzal kalama ala ma taqaddama min mu'jizatil Qur'an al-mustamirrati likasrati faidatihi wa umumi naf'ihi listimalihi ala da'wati wal hujjati wal ikhbari bima sayakunu fa amma naf'uhu man hadara wa man ghaba wa man wujida wa man sayujad. Iku kitab Imam Sarawi monggo itu perbandingan. Terus ngeten nggih nerusaken ngaos wingi tentang Mukjizatul Quran. Terus kenapa Nabi itu berharap umatnya banyak itu berdasar karena mukjizat yang dikasihkan itu Al-Qur'anul Karim. Andaikan mukjizatnya Nabi itu tongkatnya Nabi Musa, sampean kepen roh kudu mara Turki. Wis ra duwe dhuwit iso adol omah. Wis nak nang kono jenis sampean jenis suudon mesti takok iki asli ta ora. Nak jenis suudon napa? Nah sampean jenis husnudon kepengin jajal. Bareng mbok cekel kowe ora mandi. Ora mandi terus tenan ta ora tongkat iki. Ruwet napa? Ruwet. Sehingga mukjizatnya Nabi itu tidak boleh pakai tongkat kayak yang dialami Nabi Musa alaihis salam. Tapi mukjizatnya ini Quran. Quran itu solusi. Tak duduhno sekian contoh nggih Quran itu solusi. Sing jelas Nabi ngendikan barokahnya mukjizat saya Quran. Nabi ngendikan fa'arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ya kita semua ini kan tidak nabi. Ketoke ya ora wali. Kasusnya kan akeh. Utang ya akeh, kasus ya akeh, pokoke akeh kabeh. Ngono iku ya dikai harapan mek Quran. Wa akharuna atarafu bi dzunubihim khalatu amalan sholihan wa akharuna wa sayyi'ah. Umume wong iku ya kadang apik, kadang elek. Apa apik istighfar nganti nangis. Engko ora wong ayu ya ngenes bojomu ra kaya iku. Ya wis iku wis mulane kathah tiyang haji niku nangis. Riyen kancane nganggep religius. Bareng ditakoki kenapa kok nangis? Wong sakmono akeh ayu kabeh kecuali bojoku. Terus yo kathah sing ngenes ngoten nggih kathah. Nah, Quran itu juga memberi solusi pada orang yang masa lalunya itu salah. Wahsy itu pernah salah besar. Di antara salahnya membunuh Sayyidina Sinten Hamzah. Kesalahan apa saja pernah dia lakukan. Ketika dia sudah otaknya terset untuk masuk Islam, niku dekne mau kepengen takok. Orang yang pernah salah kayak saya itu apa boleh Islam? Lalu Islam itu sebagai solusi apa enggak? Terus wonten ayat, wis pokoke intine ayat itu ayatnya panjang terus wonten istisna illa man taba, kecuali yang tobat. Intine wahsinu tobat
Dan dijamin masa lalunya yang salah itu dihapus, diampuni. Gini ku wonten fasilitas saking Islam, kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ini yang menjadikan Quran itu solutif. Sing tahu salah ya ono jalan keluar, sing soleh terus juga diapresiasi luar biasa. Sing umat-umatan kadang soleh kadang apik ya dijamin. Umat-umatan itu ya umat-umatan. Kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Terus kita ini kan kemungkinannya loro. Nak buatan umat Islam, nggih Islam sing napa? Kumat. Nggih seringnya sing kedua niku sing sering kumat. Tapi ngoten niku nggih wonten jaminan saking Islam. Mboten niku kula crita. Dados dawuh Fathul Bari, rattaba hadzal kalam ala ma taqaddam. Jadi kasratu roja'i Rasulillah niku berdasar karena yang diwahyukan itu Quran. Dan di antara kelebihannya Quran itu ilmiah. Misalnya jenengan suka falak, disediain ayat-ayat falak. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adatas sinina wal hisab. Jenengan ahli perbintangan, misalnya tiang 8, tiang yang pakai garis lintang. Kalau pesawat mau turun itu garis lintang berapa? Dikasih fasilitas wa bin najmihum ya tadun, dan dengan perbintangan mereka tahu arah. Wa alamat wa bin najmihum ya tadun. Sampean seneng mangan, ya oleh Quran kulu wasrobu. Jadi Quran itu nggih bakas mangan bareng, wong nek mangan ya mati tenan. Wong pengajian nek kei mangan ya ora pati mlaku. Mulane kula wau jarak teko langsung derek ngrungokno ngaji ben ra melok sesat nemen-nemen. Nek ana wong darusan nek ora ngrungokno ngamuk. Jebule bareng ana darusan jagongan dhewe. Jadi kalau paling ndak nate seperempat jam untuk hidayat lumayan apa? Mboten niki kula cerita tenan, mangke tak dudono sekian takbir betapa pentingnya Quran. Misalnya jenengan nyuwun sewu dhe anak rapati soleh, ya dihibur mbek Quran. Nabi Nuh dhe anak ya rapati soleh kan aneh. Sampeyan di bojo sing rapati kebenaran, Nabi Lut itu ya di bojo rapati kebenaran. Jadi sehingga sampeyan terus GR koyo Nabi Lut. Bariku koyo Nabi Nuh. Lah timbang niru Pak Najib, mendingan niru Nabi. Menisan napa? Dadi solusi, dadi tiyang misalnya dicoba anak eling Nabi Nuh, dicoba bojo eling Nabi. Ada solusi. Jadi ora pati ngenes teman-teman. Dicoba gudikan Nabi Ayub. Mbotenan ora cerita iku Israiliyat ora wong ngukure nganti nganggo kreweng. Jare kiai-kiai dhisik ora ono salep ta Gus nganti nganggo kreweng. Tapi apapun itu kowe dicoba sugih ana Nabi Sulaiman. Tapi maksimal 4 sakniki, mboten saged kok Nabi Sulaiman 1000. Ana sing takok, "Lha gilire piye Gus 1000?" Kok takok gede ora nglakoni yo takok. Jadi Islam itu solusi. Sampai suatu saat kalau sudah mengkaji Quran kados kula, iku mesti sering nangis. Karena enggak ada sesuatu yang enggak dijawab oleh Al-Qur'anul Karim. Coba sampean jenis orang apa coba? Enggak sampean yang hadir di sini jenis orang apa? Ngaku pinter, apa bodoh, apa wali, apa setengah bingung. Sampean ngomong ya, engko tak jawab. Bingung kan? Dikandani mbek Quran ning donya wis dilo, bariku mati, bar wis bingung. Pemane sistem perbankan saiki nak mati lunas. Misalnya kowe ning donya isin, mertua ora percaya, IP ora percaya, tangga ora percaya, ning donya mau sedilo. Lumayan kan tiga hiburan. Tiga hiburan wis donya mau mataul huruf. Intine ku apa saja yang kita alami itu dijawab oleh Al-Qur'anul Karim. Niki cerita sing ringan-ringan. Lah ampun niku sing guyon, sakniki sing tenanan. Tenanan ngeten, misalnya donya itu kan banyak tipu-tipu. Sampeyan biasa to bodoni wong. Ya alhamdulillah diwales sering dibodoni. Kula nu sering diparani wong sugih, Gus kula bar kebodhon ngene-ngene. Tak takoki lagi tau bodoni. Nggih sering Gus. Sagepe iku kafarah. Di Quran itu ada ayat fadallahuma bihurur, napa fadallahuma, maka iblis kenal tuh sama Nabi iblis akrab ya. Fadallahuma bihurur. Ya niki perlu diralat MC ini, wong darani kok itu hasanah ngenyek wong. Kula niku mun mulai wingi kula ngomong, wae tiap acara teng mriki kula ngaji Bukhari.
Ngaji yo ngaji. Nek ngaji ku iso ngamuk, nek itu hasanah kudu santun, halus, terus ngelem ketua panitia. Kula mboten purun. Bangsa basa-basi ngoten mboten purun. Niki kanca berjuang mboten lem-leman gak penting. Niki mun latihan tasawuf, sementing ridho Allah mboten penting dilempeng. Fadallahuma bi ghurur. Niku ceritane iku lucu. Nabi Adam mbek Hawa nang swarga kan mewah, semuanya ada. Semuanya ada di surga, ora utang. Mulane wong kepen bu swarga mergo bojo ayu ora njaluk blonjo, paham nggih? Kula ndek kanca niku bojone cerewet. Kenapa kepen bu swarga? Kula bayang bidadari kok seneng, Gus. Wis ayu ora njaluk dhuwit. Dadi dene siji bidadari dikenang wis ayu ora nuntut. Nek bojomu wis ayu nuntut. Ah niku musibah niku mun musibah. Mulane mlebu swarga wis ayu akeh mboten nuntut, ora cemburu. Bojomu wis elek cemburunan. Ditoto teng salon wis ora kena. Wah, wis repot. Lho kula nu kanca Gus, niki kisah nyata teng Jawa Timur jelas. Rabi nu wong ayu ora pati santri, tak takoki lho kok ora rabi santri. Gus, nak akhlak kena ditoto nak iku angel. Dadi nek sebentar rabi wong ayu kok akhlak ditoto. Ya ana madzhab wonten tapi sampean aja anut. Niki cerita mawon. Fadallahuma bi ghurur. Nabi Adam di surga itu mewah, semuanya ada. Lha niku iblis, niku bebo nangis Pak Najib. Nangis, ini cerita tenan. Nangis kelihatan empati. Ditakoki, "Ma yudhika ya iblis?" Zaman niku iblis dereng ketara anak nakal. Dereng ketara anak nakal. Aku susah mikir kuwe. Kok saged kono ning swarga enake ngene, kabeh ana. Sayangi sitok. Ora ana jaminan kowe iku abadi ning swarga. Akhirnya Nabi Adam kepikiran, enake ngene terus dicabut ku kaya apa? Akhirnya terus takok, "Lah resepe piye supaya awet?" Nah, akhirnya terus hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Kowe tak dudono nek kepengin awet iku kudu mangan wit khuldi, wit sing dadi keabadian. Kayak apa kontroversinya Allah bela Nabi Adam? Lain disebut fadallahuma bi ghurur. Iblis ya, menunjukkan ke Adam dan Hawa dengan cara yang menipu, dengan cara yang licik. Ini ku pura-pura nangis ben Nabi Adam percaya. Mana sampean dirayu wong nganti nangis-nangis, yo hati-hati, paham ya? Ya cerita ae, niki cerita ae. Ora nuduh tiyang mboten cerita ae. Ben sampean ngerti bahwa Quran itu memenuhi kriteria ilmiah tentang tipu-tipu ya ono ceritane tentang iblis ngoten maksud paham ya. Meskipun sampean rasa diwarai ketoke pinter kabeh lah bangsa bodho niku wis do ahli. Fadallahuma bi ghurur. Akhire Nabi Adam takok, "Lu resepe piye ben aku abadi?" Ya kon kudu mangan wit khuldi. Padahal wit khuldi ku dilarang oleh Allah Taala. Tapi itu satu-satunya cara kalau kamu ingin abadi di surga. Udah berhubung mulai ngomong nganti nangis, akhirnya Nabi Adam mulai tertarik. Barang mulai tertarik Nabi Adam eling, tapi saya dilarang, makan pohon itu dilarang. Akhirnya terus iblis itu sumpah. Waqo sama huma inni lakuma laminan nasihin. Wallahi, aku jujur. Nah ketika dengar kata wallah, Nabi Adam itu yang soleh banget. Ketika dengar kata Allah itu ada garansi. Garansi itu jaminan Allah itu zat yang hebat, yang super, yang maha. Maka enggak akan ada makhluk menyebut Allah kemudian mencatut dan bohong. Gempur nak ngoten. Akhirnya mangan wit khuldi. Nah, sama nak ben disenengi Nabi Adam minimal kados kula. Minimal. Akhirnya Nabi Adam niku mangan wit khuldi terus disalahno mbek pangeran. Wong iku buah sakmono akiye miliaran kok ana sitok tak larange mbok langgar jam cek nemen iki. Wong kabeh ku halal sitok harame kok keberatan. Iki mbok tiru kowe. Bangsa harammu keberatan. Pemenah kowe sing diharamno akeh tambah banyak kan. Akhirnya kenapa Allah maklumi Nabi Adam? Ya Rabbi. Gusti, iblis niku sumpah ngangge asmane jenengan. Ini cerita tentang tafsir Ibnu Katsir. Ma adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadiban. Engkau ini zat yang maha. Maka saya tidak akan pernah mengira bahwa ada seseorang mencatut nama engkau kemudian dia bohong.
Lha iku kata kuncine ning ayat waqa samahuma. Apa sumpah. Ya contoh gampang kula berkali-kali tiap ngaji cerita. Kula niku muridé Mbah Maimun. Misalnya ada orang biasa bodoni kula, wis biasa bodoni kula lah. Tapi nak muni, Gus kowe ditimbali Mbah Mun, kira-kira tak konfirmasi apa ndak? Ndak kan? Ya kok pengurus yayasan, timbali Pak Najib, oh pelayan tenan kan? Gambare PHK wis. Misale. Senajan to sing ngabari iku ya biasa bodoni. Tapi ning yayasan menara Pak Najib, wah. Bahaya pokoknya nak ditentang misalnya. Nabi Adam nggih ngertos, nah iblis biasa bodoni Pak Najib, tapi masalahnya muni wawah. Akhirnya Nabi Adam ma'adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadiban. Kula mboten nate nyangka Gusti ada orang pakai nama engkau kemudian dia bohong. Wis sampean bayangno, misalnya sampean anak buah Pak Harto atau anak buah presiden siapapun. Wis santri. Kancamu biasa bodoni, nak utang ra nyaur. Pokoke biasa bodoni. Tapi saat itu muni, Kang ditimbali Mbah Maimun, ditimbali Mbah Arwani. Kira-kira kamu konfirmasi ulang apa ndak? Ndak kan? Karena yang manggil itu Maha. Mulane akhirnya Allah itu maklumi, Nabi Adam salah maklumi. Mulane lucu, cara ngusir Nabi Adam itu lucu. Dam kita usir ke swarga, njen aturane sing melanggar itu diusir. Tapi tak sangoni, disangoni dong. Mulane disebut fatalaqa Adamu mir rabbih kalimat. Adam disangoni, talaqqa itu talaki ijazah. Jadi lucu cara ngusir, ya kowe tak usir tapi tak ijazahi, engko iki waca. Engko tak balekno ning swarga. Lho mboten ini kan ngaji tafsir tenan, kula mboten mau itu kasar ngaji tenan. Lha ben sampean ngerti, nak kula niku ngregani mbah kula balik matur Pak Najib. Mbah kula niku ndamarani buyut Asnawi Sepun. Dadi nek ora pinter kok ora ngregani buyut. Ini mau ono tok tujuan. Dadi mboten pamer kula pinter. Pamer buyut-buyutku ndek putu pinter ngoten tok. Ben dongane ra rugi. Menawa ya tau nangis nduk kok ndek putu pinter, menawa ya tau nangis tenanan. Ya lumayan kan ono. Ya ono sing mustajab sing ora wong akeh. Nah, sing pinter sing ra mustajab niku wong dibuyu pinter kok melok pinter, rugi no gak. Kan wong nak di mbah-mbah alim di jatah syafaat. Nak kowe alim dhewe rugi gak gunane hak. Tugale anak sugih kok mergawe rugi, warisan akeh kok mergawe. Terus putune wali yo pilihane kalih, niru alime utawa ora usah niru mergo untuk fasilitas numpak. Iku yo wong pinter. Akhirnya niku disangoni niku Pak Najib. Fatalaqa Adamu mir rabbi, jelas ada kata mir rabbi. Lho luar biasa wong diusir kok disangoni. Mboten Nabi Adam sing nyuwun ya jan disangoni. Ngene lho damke tak usir tak sangoni iki. Waca ya. Diwaca. Mulane dawuh ulama-ulama, iblis itu diusir ke swarga, Nabi Adam ya diusir, padha diusir. Ya padha salahe. Kena apa Nabi Adam kok disayang pangeran? Mergo korban penipuan. Lha mboten iki cerita. Wong niki ampun mana sih? Ampun lah. Niki tukang mukso tiang. Mungkin di sepura pengiran nggih. Amine ora padha wae. Nah itu mukjizat Quran. Sampean golek apa saja ada. Kenapa Nabi berharap begitu berharap kalau barokah mukjizat Quran fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Kenapa ada kata yaumal qiyamah? Kowe nak anut Nabi mau ning donya tok iso wae suul khotimah. Kalau dijamin yaumal qiyamah artinya kamu menjadi umatnya sampai hari kiamat. Artinya Anda lulus. Lho nggih to nganti dadi umatnya Nabi fi yaumil qiyamah berarti Anda lulus kan? Paham ya? Maka kata yaumal qiyamah ini penting untuk memastikan Anda husnul khotimah. Sampean suka ayat hisab, ada ayat wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Kamu pengagum ilmu sosial. Ilmu sosial paling gampang ya lomo. Lomo apian, gak pemarah, gak mecatan. Sak terusé lah. Lho Nabi ki didhawuhi ngoten, walau kunta fadhdhun ghalidhal qalbi lan faddu min khawlik. Bapak sosiologi Islam jenenge Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun sing terkenal ngarang mukadimahnya Ibnu Khaldun. Itu diantara cara muji Quran. Saya ulang lagi, diantara cara muji Quran itu muji pakai ayat itu Pak Najib. Hada Rasulullah mu'ayyadun biruhil kudus wa mu'ayyadun bil kauni kullih law syaa. Ternyata apa loh, jadi kalau apa lah sanggem mawon kalau ngaji ning ngarepe Mbak Asnawi Sepuh. Ini Rasulullah orang paling dicintai Allah dan beliau bisa memanfaatkan alam raya ini untuk kekuatan dakwahnya. Nabi bisa memakai Israel untuk membunuh orang yang menentang beliau.
Bisa pakai Mikael, semua harta milik beliau kalau mau pakai Mikael. Bisa apa saja. Tapi nyatane beliau untuk dakwah disangoni pangeran ngene lho mat, nak dakwah iku ya aja wangkot. Aja fadhon ghalidul qalbi. Nek iku mbok langgar lan fadhu min khaliq, wong bubar. Entekno oleh mualim, terus terkenal medhit misoan. Tuntas napa? Itu hebatnya Ibnu Khaldun. Hada Rasulullah muayyadun bi ruhil qudus wa muayyadun bil kauni kulli lausa'a. Itu pun andekan melanggar hukum sosial dibayangkan lan fadhu min khaliq. Betapa pentingnya ilmu sosial. Mengenai Nabi ngendikan wong kudu lomo, nak masak eling tangga, karena sosial ini penting. Lho kula mboten niat sombong, kula sering lomo kalian tangga. Pikiran kula sederhana, kula yen dikandani bapak mbah kula nggih terkenal lomo. Wong desa ora roh, kowe alim apa gunane apa, ora pengen ngaji kowe. Tapi nak lomo kan karuan roh gunane dhuwit. Mulane menara wis bener, wong ngene iki ora roh gunane ilmu, nak kopi malah roh. Jadi tak angen-angen ya bener terus juga sugoi kopi. Pemenang disangoni tambah roh. Tapi ku haram ra dhuwit Pak Najib dhuwit menara dienggo kowe ya dosa. Lah nak kopi kan murah kan. Iku kadang ra dhuwit menara sumbangan. Artinya gini, kalau Anda pakar sosiologi juga tidak kehilangan sumber dari Al-Qur'an. Iku ayat walaupun tafadzon ghalidul qalbi lan faddu min haq. Nabi kenapa mudah diterima banyak orang? Karena pemaaf, fa'fu anhum wasfa. In udiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Kayak apa Nabi? Nah, sampean kepen dadi ahli tasawuf, terus melarat ra di popo, terus mau mlaku pinggir segara. Golek Nabi Khidir apa ora ro lah. Ngono ku yo ana ayate, qulillah sumadzarhum fi khaudihim ya la bun wis kabeh ku apa. Makhluk kabeh la yadur wa la yanfa. Yo ana dalile. Nak bojo akeh kok wis didalilkan fangkihu matobalakum minan nisa masna wa sulasa ruba. Didalil tapi ora nasibe ora ngarah ngono tak jamin. Cara Kiai Jawa Timur 1 + 1 tetap 1. Nah kenapa? Tambah 1 yang 1 minta cerai. 1 + 1 tetap 1. Guyonane ngoten. Pun cukup niki, pun pinter niku pun. Mboten kula nu yakin ngaji teng mriki niku mboten krana jenengan nggih karena biyut kula lahir teng Damaran. Biyut kula kandung namanya Hafsah niku binti Maksum bin Shalih pancen kula riyen zaman Mbah Pas Sugeng sering Mbah Pas garwane Mbah Nur riyen sering teng kene Mbah kula duka riyen kok. Mbah piye critane pokoke diwasiati kan urip-urip Damaran. Pokoke urip ngoten mawon kula biasa ikhlas dadi aja mbok kon kaya umume kiai kon tertib mboten saged wis biasa ikhlas donya mulai dhisik ra tertib kon tertib piye. Wis dalile ya Allah ya falu mayasa ngono wae. Dalile kok apa ya yaghfiru ya liman yasa wa yu'adzibu ya mayasa. Ora melok donya kon mikir. Ajaran tasawuf bapak semaring kula kenang setunggal. Hak misalnya ana tanggamu de Innova, terus ke mikir. Iku nak bane alus terus piye oleh tuku, nak oli nentek oleh tuku piye, terus engko wayahe memperbarui STNK piye. Iku goblok ta ora? Ora melu duwe kok. Nggih wonten santri goblok ngoten. Wong kok di Alphard pajeke piro 15 juta. Duit 15 juta kena tuku sepeda motor. Wong ora melok duwe kok melok susah. Perkara bayangno pajeke. Iku enggak kira-kira wong niku wong goblok apa wong pinter? Goblok kan? Lah donya ya ngono, donya wae pangeran kok kowe sing mikir. Ya ben terserah pangeran. Mulane cara kitab hikam da'it tadbir fama qoma bi ghairuk la tuqim bihi nafsa. Kowe ora usah ngatur donya, ana sing duwe rupane barno wae. Maksudnya barno iku ya pantese ketua yayasan menara ya mikir menara. Pantese kula diundang wong sepuh ya teko. Ora usah mikir nemen-nemen. Sampeyan pantese nganggur ning omah ya nekani pengajian. Pokoke urip utik. Wis sing enteng-enteng wis. Timbang ning omah kukar-kukur wis nekani pengajian. Wis mulane ora usah target paham Pak Najib, demen kecewa. Aku yakin teko ambek rokokan wis. Teko cerita, wah sing ngaji wae, jajane ya wae. Bojomu ya mbok takok, "Pak, mbok tukok napa, Pak aku?" Wah lali, goblok. Kowe ra paham teko nggo jajan, ambek paham ra nggo jajan, bojomu seneng ndi? Gak penting ke paham ta ora, sing penting teko nggo oleh-oleh. Apa meneh nak mampir ATM gawani dhuwit 2 juta.
Soale urip juga gampang mawon. Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Wong ku sing seneng. Pun nggih cekap nggih. Pun niki pun pinten niki pun. Mun pinter niki pun pun. Ya jadi kula waos nggih tak bire teng kitab Fathul Bari. Jadi Nabi berharap umatnya banyak itu karena mukjizatnya Quran. Coba mukjizat Quran. Barokah Quran itu kita pinter nganti saiki. Coba kalau mukjizatnya Nabi tongkatnya Nabi Musa, kepengin roh wedok Turki. Iku wae nak utekem jenis suudon ragu iku tenan ta ora. Nak kowe jenis wong jaduk kepengin jajal. Paham nggih? Nak jenis klenik terus ku angger tongkat mbok goleki. Mulane tongkat ku laris perkarane wong kabeh mbayangno koyo Sunan Bonang. Kula di kanca kiai amen nggo tongkat ya tak takoki enak apa tongkat. Iki asli Gus koyo Sunan Bonang. Aku krungu wong muni asli ku nganti lali jumlah ya. Kayak samurai, angger wong ya muni asli. Merah delima angger wong sing duwe ya muni. Wah gue sering Pak Najib itu parani tamu. Gus kabare jenengan ndek lambi ontoku semua. Sing asli Gus. Terus ya kowe jare sapa? Jare ngeten-ngeten. Larang niku Gus. Lah terus nak larang piye? Kula tumbase Gus. Lah piro larang sak miliar? Ya wis tuku sak miliar. Mengke kula golekno pembeli ku. Oh, jebule maklar. Wah, kula ya mboten ngarah duwe potongan-potongan ngatos kula mboten duwe. Kudu potongan kok sampean sing duwe. Sing rapati ngaji, rapati istiqomah mulan, terus wong ya satu-satunya dalan kepen kondang ya ngono iku. Lah kalau wis kondang lewat ngaji. Mboten niat sombong maksudnya ben sampean ben ngerti, kondang tenan ya para pangeran iku ana Antakusuma barang aneh-aneh. Jadi Quran itu solusi. Kalau contohkan sekian contoh guys, sing Quran itu betapa hebat. Kathah tiyang niku umume wong niku gak ada masalah. Dan Quran itu datang dengan cara limangkana yarjuwaha. Agama ini untuk siapapun yang selalu punya harapan. Berapa orang yang punya masalah besar? Satu-satunya yang menyembuhkan apa? Harapan. Dan itu yang diulang-ulang Quran. Warjul yaumal akhir. Agama ini limangkana yarjuwaha wal yaumal akhir. Kulo niku sering diceritani bapak. Bahkan wonten maling. Kepengin tobat wis ra iso maling, akhirnya mati teng penjara. Niku ditiliki bapak iku mau cerita. Iya dong anak kulo niku dados tiyang sae. Lho era anak wis hafal Quran. Kayak apa Indonesia? Ya sekitar roh Indonesia. Anake wong ra iso maca Quran, melok TPQ iso maca. Kula nu nate diparani wali murid teng Jogja. Zaman kula tesih teng Jogja. Tak takoki, preman. Saiki poso. Tak takoki, kenapa kok poso ka aneh? Anak kula melok TPQ, Gus. Bareng poso ra kuat yo gendong, susu aku isin. Akhirnya poso. Agama ini limangkani selalu ada harapan. Lho nak wis nemu akal entek nakal, lho kiai cek nasihati, sementing husnul khatimah. Dikai fasilitas, mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Dadi roh wong ra salat, roh wong beling, Islam tetap memberi harapan. Iso wae sampeyan husnul khatimah. Kayak apa Islam? Takokno para psikolog, pakar psikolog sak donya. Solusi terbaik adalah orang selalu punya harapan. Quran ya datang seperti itu, limangkana yarjuwaha wala ta'asu mirrau illa. Kayak apa? Lah saiki kudu rapati ngaji Quran. Kiai apa maca kitab dari mau itu hasanah. Iku wajib sepuro kowe kula yakin wajib. Nasihati mana sih? Dibaleni tahun ngarep ra teko yakin. Mulai kula pun nanti ngomong, kula kan mun bolak-balik teng mriki ya mesti kula pokoke regani buyut-buyut kula maca Bukhari. Niki kitab sing kula butuhne kitab Bukhari. Ben sawangane kula goblok dadi nggawa sarah ya. Nek sampean kan wis pinter, usah sarah wis paham. Dadi nggawa sarah kemungkinane loro, saking tawaduke mergo ora iso ngurai matan kecuali dengan sarah. Atau berkebutuhan sudah luar biasa, matan tok sudah dilewati akhirnya butuh sarah. Ayo milih ndi? Nggawa sarah kemungkinane dua, gak paham sehingga butuh sarah atau matan terlalui sehingga butuh sarah. Milih ndi? Sampean aja aku, sampean. Nak gak mergo kowe medhit. Eman tuku dhuwit nggo tuku sarah. Elek-elek wong. Bukhari kan pinten Pak? 200.000. Bareng sarah regane piro Fathul Bari? 2 juta 400 mundur ya. Lho kula kadang di kanca kiai.
Gus kula maca Bukhari ora paham, ya tuku sarahe, gak Gus larang. Amit tenan. Kowe ku kiai disalami templek gelem bareng tuku kitab ra gelem. Lho kula niku mboten sombong. Musnad Imam Ahmad itu regane 2.700.000. Kula gadah kali. Kula niku kitab rata-rata punya 2-3. Beda percetakan. Kula Ihya nu nganti lali jumlahe. Kula gadah Ihya zaman ngaji Mbah Mun. Niku cetakan DKI. Sing tak sinaoni cetakan Toha Putra. Terus kula gadah cetakan Darul Hadis Al-Qahirah. Terus gadah Ithaf nggih gadah kali. Cetakan Darul Fikr ambek cetakan DKI. Mun hitung cara sampean dhuwitno sekakuwati niku. Mboten niki mboten niat gojlok nggih crita mawon. Sampeyan tersinggung ya alhamdulillah ben ana perubahan. Ada perubahan. Ya apalo hadis niku nggih fa arju an aku na aktarohum tabian yaumal kiamah. Dawuh Nabi semua nabi punya mukjizat dan gara-gara mukjizat itu banyak yang iman. Tapi sebanyak-banyak mereka iman tetap kalah ambek mukjizatku Quran. Nah Quran itu fa arju an aku na aktarohum tabian yaumal kiamah. Nabi jelas ngendikan wa inna makana alladzi utituhu wahyan auhahu wa ilayya fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal. Mergo Quran nunggoni umat Rasulullah sampai kiamat. Lho ora trimo ning donya Kang sampai kiamat. Cerita tentang tafsir Ibnu Katsir. Sampeyan arep percaya delok Ibnu Katsir tentang surat Tabarok. Niku Quran nunggoni sampean nganti mati wonten tiyang mbuwelinge ra karuan. Wis kok kowe lah mbeling sih. Ya kaya aku ya ora apa-apa, pokoke terserah lah. Ngono kok sentimen kok cawe wedok kok sensitif. Kok sensitif banget. Apa disiksa mbek mungkar nakir, apa digebuki. Niku terus muncul surat Tabarok itu muncul. Saya ada di dia. Kalau kamu mukuli dia berarti mukuli saya. Loh kamu siapa? Saya kalamullah, saya surat Tabarok. Tapi jari mungkar nakir prosedurnya karena ini fasik harus saya pukulin. Tapi juga prosedur Allah tidak akan nyiksa orang qalban wa al-Quran. Inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Mungkar nakir juga makhluknya Allah, dia juga kena aturannya Allah. Jika kita manusia punya aturan nggak boleh nginjak-nginjak hafid, mungkar nakir juga kena aturan nggak boleh nginjak-nginjak hafid. Memangnya mungkar nakir bebas hukumnya Allah? Tidak bisa. Dia harus tunduk sama hukumnya Allah. Semua makhluknya Allah harus tunduk sama aturannya Allah, termasuk malaikat. Ikramu ahlil Quran wajib. Mungkar nakir juga kena aturan itu. Wah bantah-bantahan. Tapi aku kon tugasnya kon nutuki wong fasik. Iya tapi masalahnya aku ning jero nek nek nutuki wong iku ya kena aku. Akhirnya debat. Ya wis takok pangeran. Matur surat Tabarok mek mungkar nakir. Teng mahkamah pangeran mboten teng Kejagung mboten langsung. Mboten teng hakim donya. Bareng matur pangeran itu surat Tabarok mukadimah ekstrim. Ya Allah, jika saya tidak bisa mensyafaati orang yang menghafalkan saya, famhu anni min kitabik, mendingan ra usah dadi kitab buka, gak keren. Ternyata gak iso nyafaati. Terus dawuhe pangeran, sudah ini terserah kamu, silakan syafaati. Akhirnya masyhur syafaatul Quran itu yadfa'u anil adab, tadfa'u anil adab. Makanya Islam itu luar biasa. Ada syafaatul Quran yang menolak terjadinya adab. Ada syafaatul Rasulillah yang menanting orang setelah kena adab. Jadi kita ini bena syafaaten. Ada syafaat yang menolak adab, ada syafaat setelah kita kena adab. Kayak apa nasibnya Islam? Bagus betul. Kita punya dua fasilitas, syafaat qoblal adab sama syafaat ba'dal adab. Kayak apa Islam? Lagi-lagi barokah syafaat yo. Kabeh wong Islam sing fasik-fasik tetep wani Islam mergo dijanjeni syafaatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mulane tetep fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Wes wis ora pinter dhewe. Pun nggih. Anggap ae wis pinter. Pun iki terakhir kula wacana kita, mun terakhir tenan iki pun. Kok kepinteran malah nyaingi aku ribet. Ya masih orang mungkin kan ya mungkin mawon. Oh. Kula niku pengajian niku paling pengapesan nek diundang menara, mriki buyut kula tiyang mriki. Kalian lasem, Mas. Mbah kula niku namine Sofyan niku garwa Mbak Idris niku lasem. Terus buyut kula lanang tiyang lasem, putri tiyang mriki. Terus wis pokoke critane terus akhirnya digo kalah-kalan. Sakjane Pak Najib itu mboten Mbah Soleh, mboten Mbah Maksum, tapi gayane mewakili. Akhirnya iya lah. Repot iki.
Gayane iku koyo mewakili buyut-buyut kula. Akhire kan ya koyo wajib taat ngono akhire sampe. Nggih nasib niku napa? Nasib. Kula waca nggih niki terakhir kula waca. Niki kitab namine kitab Al-Muwafaqat karangane Imam Syatibi. Tapi Syatibi yang Al-Usuli. Imam Syatibi itu dua-duanya terkenal. Yang satu ahli sab'ah, nggih ahli Quran. Nggih Syatibi sing terkenal sing dipakai Mbak Arwani ketika nulis napa? Sab'ah. Syatibiyah. Kula sing Khirzul Amani niku napa? Khirzul Amani. Longgo kula kiai dadi ya rowan, pantese ya rowan banyak. Wonten Syatibi Al-Usuli itu pakar usul fikih. Semua tahulah. Yang ngarang kitab Al-I'tisam, sekarang kitab Al-Muwafaqat. Itu Asy-Syatibi Al-Usuli. Itu ketika memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niku redaksine ngenten. Redaksine. Wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa khaliluh. As-Shadiqul Amin. Al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Bimillatin hanifiyatin. Terus ketika beliau mensifati millah hanifiyah, fahiya tahmilul jama'al ghafir dhaifan wa qawiyya. Kamu orang dhaif juga difasilitasi Islam. Dulu Sayyidina Utsman itu ketika perang Dzatul Usra sumbangannya besar. Tapi mau disaingi wong fakir sing ajru so'aini. Karena sama-sama 50%. Ada orang zaman perang Tabuk, perang Dzatul Usra lah. Itu misalnya nyumbang 1 miliar, tapi itu kadang mau 50% dari hartanya yang 2 miliar. Wonten tiyang datang, ya Rasulullah, tadi malam saya buruh, cara Jawa buruh. Kulo angsal 2 kilo lah kira. Niki sing 1 kilo untuk jenengan, yang 1 kilo untuk keluarga saya. Itu juga 50%. Dan barokahnya mental seperti ini Pak Najib, ribuan orang Islam itu enggak terganggu. Maksudnya bener terganggu enten. Niki rungokno tenan sing saya fikir-fikir nih. Mboten niki cerita tenan. Andaikan yang fakir itu tidak urun beras, maka urunannya Utsman tidak bisa dipakai beli senjata. Karena entek nggo konsumsi. Tapi barokah yang fakir itu menyelesaikan dirinya sendiri. Akhirnya jatah uang dari Sayyidina Utsman saged digawe peralatan apa? Perang. Umpama zaman perang Indonesia sing fakir jaluk beban negara, ra sida tuku senjata Indonesia nglawan Belanda. Tapi barokah yang fakir terus urun telo, urun urun ya bote, pokoknya akhirnya tentara itu semangat. Jare sapa wong fikir gak penting-penting banget. Lho tentara-tentara nasional dulu iso nglawan Belanda penjajah baru kayak wong fikir-fikir sing sane nyumbang ya bote. Gak ono ning gone sejarah nyumbang pizza. Hamburger ora ono. Mboten guyon tenan kula niki. Mboten kula tak niati ngaji teng Mbah Asnawi. Dikersani sampean gak perlu ngrasa utang jasa. Pancen buyut kula tiyang mriki wis. Kula lah kaya wau mate kayu, gak penting undangane panitia ora penting blas. Penting. Jadi Islam ini juga menolong, mungkin tak persaksikan Pak Najib. Terus diterusaken malih wa tahdil kafata fahiman wa ghabiyya. Islam juga menguntungkan millah ya, nggih, rujuknya muannas itu millah ya Islam lah. Itu juga menguntungkan sing cerdas, juga menguntungkan sing goblok. Sama tak beri contoh, ini kisah nyata. Kalau nu gak ada candalem, mbah-mbah Pak Najib. Niku menangi Badur Rahman. Badur Rahman buyut kula. Kula debah kandung saking mbah putra. Niku namanya Mbah Sidik. Mbah Sidik gak ada abah namanya Badur Rahman. Lah Mbah Sepuh niku nderekno zaman Badur Rahman mulai perawan alit ngantos terakhir derek kula. Wafate era kula. Mau sepuh sangat. Niku zaman niku sering poso beda Pak Najib. Ya cara sakniki Setu wae Ahad. Mesti Pak Najib milih Ahad tak jamin. Bangsa poso milih guri. Sing keri. Mbah nak bodho ora roh. Lah niku tak cerita kula. Kula niku kan ya jare celuk wong alim nggih, sering maca teng Iyanah lah. Nek ana hisab qot'i khilaf mbek ruyah hukume ngene. Mulai riyen teng Iyanah wis debat kan. Kalau hisabnya qot'i dan muqaddimahnya apa? Benar. Ada yang mengatakan quddimal hisabul qot'i ala ru'yah. Sisi tok tetep taqdim ru'yah alal hisab subdi. Cek eling dene pancen wingi golek takbir wedi disalahno akeh dene golek takbir. Golek takbir loro, ana sing hiburan, ana sing nggo nangkal musuh. Tapi apapun itu khilaf wis kunane kuno wis ana khilaf. Zaman teng Iyanah pun dene ana wong bakas lagi kuwi kurang ngaji. Niku crita ngeten Pak Najib teng kula. Gus, sakjane ngono iku gampang. Napa, Mbah? Angger tanggal 15 sing ser iku sing bener.
Artinya apa? Ada teori nyuwun sewu, ada teori orang awam yang bisa menguji wong pinter. Misalnya ngeten nyuwun sewu, misalnya Pak Najib milih tanggal 1 ku Setu, kula Ahad. Kan ada 15 versi Pak Najib, ada 15 versi saya. Lha iku kon delok jare. Angger sing bunder ser, jebule Pak Najib sing muni, jebule tanggal 15 wis mulai ra bunder, jebule 16. Artinya apa? Islam itu juga fasilitasi nyuwun sewu wong bodoh. Ya iso ngukur pendapatnya wong pinter dengan cara seperti itu. Yo botenan borani kan mau cerita. Jadi Islam sing ahli falak ora kok sing roh falak wong ahli falak tok, wong bodoh lah iso ngukur kebenaran. Ya misalnya sampean gloyor poso iku Jumat. Jebule 15 cara sampean, jebule orang buder ser. Bar sing cara wong cara sampean 17 jebule buder ser. Kan terus ketara di sing salah. Artinya Islam itu ya fasilitasi wahobian fahiman wahobian. Jadi jari sapa wong bodoh iku terus kalah, ndak mesti. Jajal imam dipilihno sing pinter, sing wacanane apik, fikih apik. Enak dadi wong bodoh, Fatihah ditanggung. Loh, jari wong bodoh kan kurang penggawean tapi nanggung wong, atuk ditanggung kan numpang liwat kan. Swarga kayak ngoten. Pengumuman pertama, wong alim mlebu swarga. Kudu alim allamah, kudu sinau alfiyah ngapal, kadang sekolah didek. Nak gurune Pak Najib kurang makna salahno terus. Pengumuman kedua, dan para pecintanya. Iku mau urun pesolatan, urun mabadik. Enak dadi wong bodoh wong pinter. Wong-wong sing pinter ku pakar-pakar ku mikir wong bodoh. Enak dipikir dhewe. Kamane Islam itu ya fasilitasi ngoten. Nggih masuk akal Pak. Jadi Gus gampang kok nak tanggal 15 iku delok endi sing ser sesuai tanggal masing. Artinya kula mboten membenarkan pendapat ini ndak, cerita mawon. Orang bodoh juga punya cara-cara nguji akuntabilitas pikirane wong pinter. Duwe cara. Jangan kira wong bodoh gak duwe cara. Riyen nyun sewu zaman sahabat ya duwe cara mencintai Nabi, wong bodoh ya duwe cara. Wonten sahabat itu kadang saenake dhewe. Nabi tilik ning daleme. Assalamualaikum mboten dijawab. Akhirnya dibalani Nabi, assalamualaikum sampai 3 kali. Padahal sahabat itu waro albab, dengar sekali kalau Nabi ngendikan assalamualaikum. Walhasil suatu saat cocokan dengan sahabat liya. Nabi tahu ning gono ya tahu. Piye nak salam? Ya salam langsung aku kesusu jawab. Piye jawab salamnya Nabi ku wajib. Gak nak aku ora tak jawab. Biar dong. Lah alasane apa? Baru kira tak jawab Nabi salam ping 3. Jadi aku untuk salamnya Nabi 3, kira mau untuk sitok. Jare sing pinter, wah cara Jawa wah seman. Dadi mulai dhisik wong yo maksudnya yo ono wae, mazhab ngono iku yo ono wae. Cocok nggih? Ya. Mboten iki sampean mungkin anut-anut kiai sing tenanan kula niku ora maca mawon. Tapi akurat kula. Kelebihane kula niku akurat. Dibang sawane sopan jebule ra akurat, dikira-kira tok. Akurat wonten kitabe. Wa tad'uhum binida'in mustarakin daniyan wa qasiyya. Dan Islam itu memanggil-manggil mereka baik orang yang dekat maupun orang yang jauh. Orang yang sekarang baru maksiat, baru salah, baru bergumul dengan dosa juga dipanggil oleh Islam. Qul ya ibadilladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Sing apik ya diceluk, sing sedang jauh juga diceluk. Islam enggak pernah memutus hubungan rahim. Siapapun boleh jadi orang baik. Yang jelas-jelas asrafu ala anfusihim tetap diceluk la taqnatu mir rahmatillah. Dipanggil-panggil lagi wa anibu ila rabbikum wa anibu ila rabbikum. Maka ciri khas ahli sunnah wal jamaah adalah memanggil bukan mengusir. Makanya ahli sunnah buatan usum, bosok takfiri buatan usum. Karena semangatnya itu memanggil bukan mengeluarkan. Watar fuku bijamil mukallafin mutian wa asiyah. Dan Islam itu sayang sama semuanya. Mutian yang taat ya disayang, wa asiyan juga disayang. Kayak apa orang Islam sing ahli maksiat? Nabi sik ngekeki fasilitas syafaati li ahlil kabair min ummati. Artinya Islam ini fasilitas sing taat karuan baik.
Sing maksiat pun diberi harapan dan Nabi juga menjanjikan mereka dapat hak apa? Syafaat. Ya, tapi ya tahu diri aja syafaat tok ora tau taat ora jelas sih. Mau cerita bahwa Islam itu tidak hanya mikir sing mutian, juga mikir wa'asiyah. Jadi ini kitab Muqaddimah teng kitab Asy-Syatibi Al-Muwafaqah. Niku piyambake ngarang berdasar mimpi ketemu tiang-tiang soleh. Ya terus niki kula persaksikan kersane niki pun kula suwani mulai niki. Nah, niki kan wa tahdil kafa fahiman wa hobiya. Terus wa tatuhum binida'in mustarakin daniyan wa qasiyah. Wa tarfuku jamil mukallafin mutian wa asiyah. Semuanya dapat fasilitas. Nggih ngoten sok diterusno ya. Sanggup bae khatam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong sing niki niku nggih jenengan. Dewe as. Sing donga. Ya, Zan. Niku penderek kula Al-Jufri niku. Nggih kan donga ben niku kanca kula mulai alit. Ayo donga ya. Kene kersane mriki Beb. Kene serban. Mriki. Kang Ali. Apa sampai mawon? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini billahi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-subtalinu biha su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilahi mansub. Allahumma akrimna bil akhir jami'al hajat ya Allah. Jami'al hajat ya Allah, jami'al hajat ya Allah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal ibadatana wa taqabbal amalana ya Allah. Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal ibadatana wa taqabbal amalana ya Allah. Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal ibadatana wa taqabbal amalana ya Allah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya karim ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallahi wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi syafaati Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah.